dijamin komplit tenang. Moga nih dari alumni angkatan 85. Ibu ikut aja kan lagi yuk. Tidak bae ora numpak aksi dewean opo ora wedi tembang anggur kula purun ancani gelarasan mas kebetulan belanjane kata rada kapok. Rondo Menara Kembar kasih dak pun timba ayu kate tinda undi. Halo Mas, tidak baik ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi. Wedi Mas. Nganggur kula purun ngancani. Lerasan Mas alias kebetulan. Belanjane kata
Nuwun nggih Bu nggih sampun mari terus wonten.